ibu kawanan si Semrika tuh kendalu. Anu Mbak, Pripun? sing baku jenengan sowan ana ing Desa Watuagung. Nggih. Supaya melu nyunanake berkah pangestu marang keluarga agung ing Desa Watuagung. Ndongakno Jas Watuagung no. Iya, mugi-mugi sedaya warga Watuagung sasampunipun ngawentanaken adicara ngerti dusun nggih. Nggih. Sedekah bumi ka desa. Tansah pinaringan dirga yuswa. Rezeki ingkang gangsal berkah barokah Pak Bu. Tutuk mamong putra wayah ingkang sekolah pinter sekolahe. Ingkang nyambut damel diparingi lancar. Ingkang ngolah tetanen mugi-mugi panenipun mati tikel. Ingkang nembe meteng mugi lahiran kanthi slamet. Lancar. Nek anake metu lanang dadi wong lanang tenan. Tulen. Nek metu wedok dadi wong wedok sing tenan. Sejati. Aja kaya kowe. Nah aku cok cantik loh. Loh, body language-nya loh. Sex appeal-nya. Sing jenis ning jero Mbak Nyun WA-mu ngapunten Mas mboten nge-share nomor WA. Ah saiki Mbak Apri rak wis nyunake. Nggih. Saiki Mbak Mimin. Ayo bagi aku. Giliran. Dongake. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arep wujud kula rambut jaji ning ya seniman ku akhlakul karimah gitu. Waduh. Dia mugi-mugi sedaya warga Watuagung ingkang wonten dalem mugi ingkang wonten mirsani wonten papan menika ugi ingkang wonten perantauan sedaya panyaringan sehat wal afiat. Hasil maksud bejo donya bejo akhirat. Sing diutang paringi lunas, upama rong lunas soh nyicil sithik buka sithik, upama sing diutangi ya sanco sabar ora marah-marah ora padu. Lho, mergane padu niku matake cecegring ati, nek atine lara marake awake lara, nek awake lara engko berobat ngentekke duit lan sak piturute. Mula hati yang bahagia itu adalah obat imunitas lho. Ya kaya men pirsa bebedan niku anu sepenting atine seneng, Mbak. Sepenting atine seneng, nek atine susah niku mbok dijet akeh niku ora paribasan ora ana ajine ngono kuwi. Aku dilokke bebedan kok. Kok teng YouTube kalih asline kok benten kok Benten. sakniki jebrut kula kabeh, Bu. Kabehmu kabeh vasektomi. Kuwi wong lanang. Kabehku ki spiral. Pasang material. Spiral, Pak. Oh tapi pasang material. Spiral dadi aku ki dilegoni jangkar kapal kan lho. Gusti Allah. Kok jangkar kapal spiral cilik wis sakit kok jangkar kapal ora anu lah yo bebret. Rusak abrakan. Keparengipun Mak Cangik pripun? Oh nderek monggo. Dadi jenengan sing baku di supaya rawuh to. Ana Desa Watuagung supaya paring panglipur. Oh nggih no. Bakune paring panglipur. Panglipur jenengmu paring panglipur. Nah aku nek kene kan sowan gur MOU-ne gur nggo ayu-ayu. Ya ora. Kudu wong loro-lorone kudu paring panglipur. Lah ya gaya-gaya iki mau apa krana Mbak Min semangat ngoten iki. Coba wis ana panyuwunan barang kok gurung. Jenengan wis ana panyuwunan saka keluarga napa dereng? Panitia. Oh dereng wonten. Panjenengan sampun dereng? Dereng. Oh dereng. Iki ujube merti dusun. Ana sing ngarani bersih desa, bersih dusun. Nah, utamane Mbak. Nggih. Niki tak supaya jenengan nyekar kanca tani. Oh. Soale le tetanen keluarga agung ing Desa Watuagung, iso pinaringan tulus ora ana sambikala apa-apa. Nggih. Dadi nek pun resik desane kudu resik atine. Karo tangga ora drengki srei, ora jalmetaken, ora dawen panasten, karo bojo sanso gemati, karo marata sanso bekti, lima nembah ya sanso tenanan saya istiqomah. Lho, karo tangga ki kudu rukun mergane kuwi sing penting lho. Urip ning desa ki nek karo tangga congkrah ora dadine ora becik. Bermasyarakat becik soalnya paribasan mungsuh. Kok iso ngarane mungsuh? Mungsuh siji kokean sedulur sewu jek kurang. Jadi ana unen-unen tanggaku ya sedulurku. Matuk. Nah, cara aku barang kuwi kowe duwe gelang gedene sakmene aku ya ora serik. Ora serik. Ora serik ning kowe gulung komeng. Ya ora no wong kowe gur tukon Shopee kok. Mak tok pamer kene iki pas muda